Cengkarne bintang tamune. Wonten malih nggih. Nduk Prigel wajana apik. Penuh dengan full bintang malam hari ini. Betul. Bengi iki jan full reoni. Reoni full. Iki padha reuni keluarga. Jan reoni sindiane Pak Degleng zaman semono iki. Oh, sindiane luar biasa. Biyen kuwi sing pundi? Cici kuwi biasane lek lungguh ning dhuwur kotak. Pundi ta? Sing pundi ta? Kae nomor 4 kolor. Oh nika. Sing jeneng sanjane sering ngompol riyen. Iya ya kuwi. Oh nggih niki. Jan anu ning dhuwur kotak mbiyen bagiane. Nggih. Lah nek sing niki sing pojok ki ambak nika. Kuwi Sugiyane. Oh mangkane. Diwet-wet nggih. Diwet-wet. Nggih mboten apa. Jengkar saka Pangaluan. Genduk Prigel. Sepote Cak. Sepote Cak. Yo! Masih bersama Bagian Musik Indonesia. Sugeng dalu Mas Predi. Sugeng dalu Nok Cahayu. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Awak dhewe soreoni ya Mas. Reyoni jar bengi iki matur nuwun nuwun karo Gus Dedi. Nggih. Masyaallah. Aku sik kelingan. Piye Nok? Biyen ki tatanane lenggah iki lho Mas. Heeh. Kene Niken ya ta? Niken iki. Terus aku. Terus Anin. Terus Nyanyu. Nyanyu. Terus barono biasanya Mbak Mary, biasanya Mbak Iing. Oh ya. Terus Elin. Terus Mbak Iit. Terus Bu Sri. Kali sinten niku Bu sing nyun sewu? Daleme gerobokan niku Bu sinten asmane? Bu Omas. Omas mati. Masya Allah. Oh iya Dek. Lali malah bose lali. So melu sora lho Mas. Iya. Saiki generasine wis beda ya Mas. Saiki bariki Gandhi terus sapa Nisa, Nadia. Jan apik cilik-cilik wis. Keluarga seni. Keluarga seni. Sampeyan kok sampai wapal formasine Sindan iki pirang puluh tahun derekno. Lho. Mas Adi. Sik kelas piro ya Mas? Kelas 5 SD. Kelas 4 kelas 5 SD aku wis ndereki Pak Degleng. Berarti mulai indil-indil sampai ondol-ondol. Kok ondol-ondol piye to? Mulai cilik sampai gede. Iya. Aturke napa dalu punika wonten Gus Dedi. Matur sembah nuwun kagem Gus Dedi. Mugi-mugi Gus Dedi padepokan sapu jagat terus migunani ya Mas. Amin. Gus Dedi tansah pinaringan kesehatan, rezeki ingkang lancar, berkah barokah. Allahumma amin. Saged berkahi dumateng sedayanipun umat Mbak Prigel. Iya Mas. Alhamdulillah. Terus ojo lali Mbak Prigel, sering santunan ngene anak yatim. Nek saged saulan pisan mengke wayangan nggih Gus nggih. Tenan wis Amin. biasa. Iya wayangan dalange Mas Predi sendene iki. Bangga. Musisine kae agane iki. Gus Dedi mung ya wis paring dawuh. Nggih, pripun? Wayangan digawe agenda tiap tahun. Wah, luar biasa. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Nggih. Tiap tahun lho, Jo. Iya. Iki engko rencanane wayangan di tingkat loro. Dadi ngisor wayang dhuwur wayang. Dadine kaya apa? Lha ya wayang tingkat ngono maksudnya. Ora ya yuban-yuban dhuwur. Tema opo? Ki tema piye? Apik iki lho. Gak jelas kok iki. Ya ngaten apa, Nduk? Nggih. Nembang nggih. Ya. Nembang iki mengono pamundutan bentuk Prigel saka panitia. Gambang kiwa iki tembange piye Nok? Oh, gampange ning Niko kiwa. sikaraning nyawa asik-asik kowe lho. Pokoke Terus Nirmala. Sumanding sampun. Semanding wis. Semanding sampun. Weekend. Ya, iki ben padha Banyuwangine ya. Wah, masuk. Apik iki. Kowe joget to, Minggu sik, Mbah. Aku wis joget. Ora iso joget yo nyang. Lah kebutuhan kok ngawur iki. Lah dhek rene ora kon joget kok. Lah iya. Aku neh akhir sesuk. Iya potong bonmu bendino ndek iki. Ya ora kuntek dino iki. Ya nyilih bawane pucung ya, Mbah. Nggih. Nyongo.
Nyongot iki jadi. Nyongo. Nyongot. Nyongot sampean iki piye to ya? Aja. Jomong ewe tak tau apuki lho jaya yoga-yoga. Yoga-yoga. Wis bar rasa gatekne yoga-yoga iki. Wengi Minggu. Sampeyan sing anu bahasa Indonesia. Apa, Nduk, Mang? Wengi Minggu. Malam Minggu. Ya. Apa itu bahasa Inggris? Minggu malam. Minggu malam, bahasa Inggris ya. Next Sunday. Oke, aku sing bahasa Jawa, sampean bahasa Indonesia iki bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya. Cegah nendra tetap wungu cegah nendra tetap wungu. Menahan mata enggak usah. Kok menahan mata piye to Mas? Menahan ngantuk. Nahan ngantuk. Nahan ngantuk biar enggak tidur. Ya, sampean. Sleep call. Apa kuwi? Kok iso teko sleep call? Sleep tidur kali nyandak HP video call kae. Dadi arepe turu kae ra sedo ngantuk ta. Sleep Oh, call. sleep call. Kok penak Lah men mosok sleep saiki call. tok. Wis kuwi anake gelem ra gelem ya kuwi. Ucup peru watan. Ucup perwatan. Oh, ruwatan iki. Maksudnya atau tujuannya untuk ruwatan. Bener. Ayo. Kowe Tradisional Javanese. Apa Jo? Tradisional Japanese. Apa kuwi? Japanese tadi. Japanese po NEK. Japanese. Tradisional Jawa lho maksudku. Oh alah. Javanis loh ya. Pokoknya Inggris ya wis. ya wis sak karepmu Ya, Mas. sak pethoke kae. Apa nggo Inggris barang. Lan santunan anak yatim. Dan santunan anak yatim. Acarane iki santunan anak yatim. Santunan anak yatim sambil ruwatan. Iya, coba kowe. Kid is dead. Deh. Apa kuwi? Kid is dead. Kid iki anak. Is dead iki mati ngono lho. Dadi anake sing kuwi mau mboke pake mati ngono. Ngawur Jan sak jeblay Pokoknya lambene Inggris. wae. Aku ora tau ning Inggris kok. SD ra tutup Ya, Pak Ijo. kid is dead. Gelem ra gelem yo kuwi. Padepokan sapu jagat terus piguno. Apa Mas? Padepokan sapu jagat selalu berguna. Iya, terus kowe Sapu jagat yo opo ya? Sapu. sapu jagat ya panggah. Sapu bro. Mungkin mereke. Sapu. Jagat ya apa? Jagat iki word. Word. Ah. Word. Apa berat? Sapu jagat yo. Padepokan sapu jagat semoga selalu berguna untuk Amin. masyarakat ya Mas. Happy birthday. Nah, kok happy birthday gitu. Siapa ulang tahun? Pokoknya ulang tahun kan seneng-seneng berguna ngono lho. Happy Ya wis birthday. sak karepmu, Jo, Pak Ijo. Aku ora tau ning Inggris ya dipaksa Inggris. Ayo. Iya iya iya. Gerajakan mawon, Mbah. Wah lo joget tau. Joget to, mau jaluk Banyuwangen diganti kuwi wae. Aku nek sing joget. Iya. Sikilku loro aja. Ini Ya. jadi nambah ora ini. Yo. Spesial kagem Padepokan sapu jagat Sapu gitu. jagat. Kagem Bapak Gus. Gus. Spesial kagem Gus Dedi. Dedi. Sing bagus dhewe. Iya. Ini acarane santunan anak yatim. Nggih. Ki Yahene iki bocah cilik sing isih ndelok wayang ngono ora? Lho lah niki Mula
Wah, lah kuwi wis ora cilik neh. Tapi nate cilik ngono lho kula. Dhisik to cilik. Jajal yen ana kon munggah rene. Nggih, Ibu, Bapak, Mbok bila wonten lare alit saged minggah mriki. Wah, jan kene. Nggih, napa nek kirane kegedean mriki diketok sikile ben rada cilik. Niki tidak berlaku untuk lansia nggih. Wah, kudu bocah cilik. Cah cilik. Dadi cah cilik yahene sih delok wayang ki perlu ya Nah, niki lho. disangon. Cuwilik niku. Enten dito. Wo lungguh Mbak Ibu tak kira cilik ya, Mbak. Iya ta Mas. Oh, ana. Ana. Wonten. Pundi-pundi, Bu? Monggo minggah mriki. Ndi to, Cek? Boke rasa melok. Dadi awake dhewe kudu nurun nulat karo Gus Dedi. Laras. Gus Dedi ki karem sedekah, yen ngono aku kudu gelem sedekah. Berbagi dengan yang Berbagi lain. dengan Luar yang biasa. lain. Siap. Nggih. Lah kaya ngono to, Nduk Gel. Nggih, leres Mas Fred. Ayo, Nduk. Pundi? Pundi? Kalian jenengan, Bu, minggah pisan mboten napa-napa. Enten. Nggih. Tah cilik. Nak umpami mboten Nggih, karo mboten mae pisan. wani dhewe piye? Nggih. Wis Digendong ra apa-apa. Gak apa-apa, Mak digendong, Mak digendong. Monggo. Minggah mawon. Lah, ngene lah. Monggo digendong mboten napa-napa. Nggih. Enten Wis, malih mboten. iki anu, iki wenehno ben dinggo sangu sekolah. Oh, mekaten nggih, nggih. Mung siji. Namung setunggal. Nggih, niki kula potong separuh terus separuh. Lho Piye to, Mas? aja ora Ojo to. ngono. Matur mbah nuwun. Ya yahene putrine jek purun mirsani wayang kulit bocah cilik ben ngerti karo budayane awake dhewe. Laras. Niku enten ora mboten teng mriko. Sing ndi? Sebelah kanan Belah kanan. wonten, Bu. Oke, sangoni meneh. Wonten malih monggo. Jan ora apa-apa iki awake dhewe kudu andum rejeki. Ya. Lah iki cah cilik. Ha iki lho. Kuwi jatahe sejo akeh dhewe. Oh minggone iki. Ayo wehna aja. Nggih, Apa Mas kagem Broto? sinten? Heeh, wis. Wehno. Jo, bebas iki. Ya, kanggo sapa sebelah kiri? Ah, iki lho, cilik iki lho. Kudungannya lho, Jo. Putih iki. Ayo lho Mas. Mriki. Kayak cilik tapi umur kayak jane ya. Jane ponakanku mu tak jake. Kae lho sing gawe baju kuning kae digendong kae lho ya cilik Pundi? jalukno neh. Ndi to? Kae Oh, ya. lho. Jo. Kuwi bene jalukno Oh, neh. nggih, tunggal malih. Jaluk maneh. Yo. Isih akeh aku nurun Yo, Gus Dedi. Pak. Dalang Duit laris tak kok. ge apa kita Gus? Duit ge apa? Tuwa Awake dhewe kudu diwenehke ge sedekah. Enten malih mboten? Nika lho ngajeng adik nika. Gak apa-apa Mas Broto. Wajan. Brot sitok gitu ku rokok, Brot. Enten malih mboten? Ndi? Oh, cilik apane jentrikane kuwi cilik. Enten malih mboten mriko? Oh, mriko lho adik nika. Ngajeng niki. Ayo Dik, niki Dik. Iki lho. Rene, nah ngono kek mangku Loro, dinane. Mas. Kon munggah. Jek enek 10 kas jalukno nek. Lho tenang ae Gus Dedi jek ngono kok. Iki padha yu iki sitok. Padha wis. Walah. Jo, kon munggah rene sik, Jo. Sing kaos Munggah sik, biru. munggah rene, Ah, kaos rene. Tak loro munggah sik. Sini le. Ono. Lah, Terus ngarep sik ayo. kene ngarep. Nah. Dang rene. Sumpah lah kowe loro tok. Aku yo duwe akeh ngene iki. Nah, kene, ha. Nah, iki diperengne ya cah bagus timbali Ya. sapa jenenge. Sik, namanya siapa? Gilang. Namanya Gilang. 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 Oh iya. Lah sing kae. Nggih, Gilang bapaknya namanya siapa? Torik. Ning kene gak wonge? Mboten. Oh, gak ning kene. Sesuk kon rene ya. Berobat ngene Gus Dedi ya. Lah nyapa bapak yang Oh, Pak penyapa gak apa-apa kok toh? berubah. Sehat Pak ya? Yo iya. Nek sapa Ya, jenenge? sing kedua namanya siapa? Alif. Alip. Alip Pak enak ora? Apa jenenge? Ali PTKA lho kuwi. Pak jenenge sapa le? Husen. Sen anakmu Sen. Kaya kancamu. Ya iya ki lho. Wah, jenenge Gusen. Kelas berapa Lip? 4. Kelas 4. 4 MI oh ya. Lah, Seneng kelas nonton empat. wayang ya, Ya. bocah bagus-bagus Sampeyan ya. seneng nonton wayang? Mm-mm, Seneng nonton wayangnya apa alhamdulillah. sindene? Wayangi. Oh, wayange. Wayang. Sesuk sekolah lho cah bagus ya. Heeh, iki tinggi sangu. Iki piro? Kurang sitok, Pak. Lah, kok. Kurang sitok. Namung setunggal niki Oh, wau. siji. Heeh, nggih. Sumpah sik sitok. Lah sok kene kono iso kalung to, Jo? Aku iki diwehi loro tok tak kene kono sitok. Wo ngono. Ngono arepe dijol dikereketan jare wong-wong. Bangeten jenenge. Ya, ya. Iya, nggih. Isih neh ora?
Kowe disangokke. Nggih Gilang, sesuk nggih sangu ya. Dadi sesuk aja dintekne nggih jajan. Nah, aja tumbas es ya. Sesuk tumbas sing gak gare watuk. Nah. Ciki-ciki ora oleh. Ngono iki langsung cuh. Ya, sesuk nggih sangu. Ya kekno ngono kok. Kowe yo njaluk. Wah, senengane meri arep. Lah mau penteleng iki lho, Jo. Bocah cilik. Puluhan cah lurus 10 ngono lho. Lho. Kok ngene, kowe tak susu 10. Piye? Kuwi bagiane wong iso dijaluk. Ya, nyahi. Makasih ya. Makasih ya. Sekolah sing pinter. Heeh. Soben lah gede. Aja ndeloki elektron ya. Lah nyapa to elektron kesenian kok. Lah iki kok 20 entek iki nyawer ta. Ya mbok ben. Kuwi jadwal paido jaman semono. Makasih. Ya. Pun telas. Loh, lah cek nek Lah, ngoten iki. Lacet ditolek kabeh. Oke, Jo. Oh, yo kene. Gus. Tambahi nggih, Gus. Lah alah, memang jalan Lah, niki buset ta. Iki jek nek cah cilik mlaku rene kok sireng iki. Di. Oh, ibu. Udu Mas, udu Mas. Wah, iku wis manak piro. Nyok iki cek papat. Lah cek papat. Ya, cek papat. Ayo tasik sekawan iki. Pundi sing lari-lari? Ayo. Kuwi lho Mas, lanang iki lho Mas. Oh, lha iki karepe enek Jo, Kok. Wah, iya iki cilik rene. Oh, ya anake kuwi kok. Ora apa-apa. Timbil kula duwek iki, timbil dalange. Ya. Ah, wis enek. Malah nyapa to kok nangis. Ya kene. Sik turah loro, Jo. Cek turah piro? Sing nyelentem, sing nyelentem cilik iki. Pundi malih. Niko Adik mriki. Golok kene. Ayo. Salah turu. Turu ra oleh lewe. Lha iki duduk sing lambi kuning mang ta Mas? Kita salin jaket aja ijo. Salin jaket. Ya, Padha wong. Wong padha. Ya, cek loro, Jo. ibuke njaluk dhuwur dalange keto. Aku ora diwehi ono njaluk. Tasik kalih, monggo sing beto lari alit. Iki cilik tapi ketoke tuwek iki. Hah? Ayo, gak apa-apa kene ayo. Ada yang kenal lho. Untune gigis. Ya, ini 1. Nah, kelas berapa? Kelas 1 SD. SMP. Semono SD ki piye to, Lek? SD sakmono ora mentekne kok. Ya, di situ aja. Dina. Wis tuwek iki masa cilik. Kok ae. Jo. Wenehno Mas tukang son kae. Nah, sing ndi? Monggo Mas. Monggo Mas. Wis sason lho. Mas, Lah iki. Susu 10. tukang sone ning pira? Tukang sone ning pira? Eneng pira? 5. Oh, tukang sone Kurang gangsal. papat. Gangsal lah. Ini. Rasane gangsal. Ayo yo. Tenan to entek. Iya, piye to jarene akeh? Sodako kok setengah-setengah. Alah. Sodako kudune full. Full. Kabeh tak fullne, Jo. Lah niku amplop niku dikekno pisan. Kabeh tak fullne iki mung wisan. Apa karo HP diwehke? Tapi didol sik. Ya. Iki tanjake Nggih. genduk prigel karo genduk wiwi jumeneng saka Palungguan. Wah, iki. Paring tetembangan. Duet maut iki. Ya. Ah, Ora usah maut to ya. Dadak maut barang medeni kancane iki. Yo, sepoti Mas. Yo sepote. Wirawiri campur sari Indonesia. Piye biar piye? Kurang sak jrengan kaya gak dikeki. Kok yo ora kompak karo kancane to, Lek. jane le budal bareng lho kuwi. Jane budal bareng ya. Ya sugeng dalu Kang Mas. Heeh, wilujeng dalu no. Jen reoni tenan Mas, bunga hatiku. Duh. Siap. Sama dhisik berarti anggota kene. Anggota no. Anggota kabeh. Piye to? Reuni yo. Piye to? Akon awal karir dari sini juga. Terus Dan kok kecantol dalang nanda ceritane piye? Dalam lek kuwi rahasia. Terakhir wis jodone kok. Iya, sampe. aku kelingan main ning Mojokerto. Heeh. Mulih ki udan. Iya. Iki wiwi ora ana sing ngeterne tak gonceng ning dhuwur koper jan kaya manuk embet. Tenan ta Mas? Jadi eling to Mas Jondo. Wah.
Dan bocah iki aku ngono. Perjuangan ya Mbak Wiwi. Iya, betul Kita sekali. itu bukan dari nol lagi, tapi dari Iya. min ya dah. Min sekali. Benar. Bukan Masya Allah, pewaris perjuangan. tapi perintis ya. Budal tanggapan kelambine pramuka jadi. Iya bener. Bonceng ning tengah ngono kae yo. Biar ngatur napa, Mbak? Ya Mbak. Apa ki lagune cah? Denok Oke. Tembangnya Dina. Oke. Dino apik. Heeh. Dodeno gandul-gandul. Ya, ya kuwi bener Iya. kuwi. Heeh. Ngapa? Dhewe mik dhewe aja lo kancane. Aku nyilih, Mas. Oh, ya wis sampean tak sili. Ya tak ijali. Nah, ngoten lho. Oh, awakane nek karo wong wedok modele ngono lho. Terowongan modele. Yogo lho nyapu. Tak sarung. Gendo. Nggih, kersane ambil napas. Perigel karo gendo Wiwi. Mbak Wiwi, iya luar Wida. biasa. Wida. Wida Bahtiar. Ngrine nek Bahtiar. Lagune dasare yo apa enak. Ya. Denok mlejo. Awakmu iso nyanyi lagu kuwi? Iso. Sayangku Sing ayu ayu dhewe dhewe purana napa bakal bakal tak usahake. Terus? Modal bensin seliter, motorku tak starter. Kok kuwi? Kok adem aja. Sayangku sing ayu dhewe purana apa bakal tak usahake. Modal bensin seliter, Motorku tak starter. tak ampiri terus tajak muter. Muter-muter. Waduh, ram playune. Waduh menten yo. Iso kok iso tekan didik kompot barang lho. Wis Yahmini. Nggih, pripun iki sinten malih sing ditanjani? Jumeneng saka Palungguan gendo Dinda karo gendo Cici. Oke. Gendut Dinda karo Cici. Ayo. Ya sepate, Cak. Ah, Bro. iki luar biasa. Gendalo cahayu ayu. Wilujeng enjing niki sampun enjing jam 1. Oh Iya. iya. Ya dasare lek wong tuwek lali karo jam. Biasane ngoten niku. Jamku mati. Wong tuwek kuwi gampang lali karo jam. Mergo isine mung seneng. Lah nggih. Beres. Mulane bengi niki seneng-seneng. Bengi iki seneng-seneng. Nggih. Heeh, jadi iki padatan lho ya. Betul. Brot. Nggih. Pripun? Padatane yahene iki kan limbuk cangik iki wis selesai. Nggih. Nah iki ditarekke karo para penonton. Oh, nggih. Niki dilanjut Enjing. wayangane napa Napa? limbuk cangikan. Ben sih. Pripun bapak-bapak ibu-ibu? Napa Niki duang-dut? dangdut napa wayangan. Nah, nggih, campur sari. Pripun? Napa wayangan? Wayangan Bar jere. kok bar piye to, Jo? Awur. Pun manut. Tanjake gendo Cici. Nggih. Heeh, nek yo bar iki wayangan. Siap. Heeh, ana junior jumeneng pisan. Nggih, Genduk pun. junior. Dilosokake. Wajan apik iki. Heeh. Kimplah-kimplahnya Indonesia. Kimplah-kimplah. Kimplah-kimplahnya Lah Indonesia. ya, mosok awak bokong kabeh. Lah ya. Sah. Wah, Jan. Nggih, tembange napa, Mas? Tembangnya apa ki? Saja digawe sing rancak. Nggih. Bocah telu Jan kaya kendang bem. Napa? Jenengan demen sing ngeten iki napa sing triplekan? Sing triplekan napa sing ngeten iki? Ya aku sing sedeng. Sedeng. Dan iki sedeng napa mboten? Wah, lah ya kuwi geden. Wah, Aku gak ngerti anakku ya nduk. Kaya tawa ta wisan. Tanjake. Ya. Sesarengan campur sari Bagong Musik. Wira-wiri ding.
WRWE. Wirawiri WM Bapak biyen. WRW. Wirawiri golek. Ala ya reoni ya. Nggih, matur Luar nuwun. biasa, matur nuwun Anu sanget. Cak Broto, Cak Paijo. Nggih, pripun? Iki si pisan kas. Bisa oh tasik wonten malih. Kenapa iki ana jebule iki meng ana nawala. Siap. Iki enek sing badhe paring pisumbang tetembangan. Oh inggih, cocok niku. Menika katur Mbak Cangik dalah Mbak Limbuk Wilujeng Enjing. Iki Wilujeng Enjing badhe ngaturaken pisumbang bawa sinom grandel. Oh inggih. Mangke kalajengaken langgam Sri Huning saking kula Bapak Sudono Lumajang Pronojiwo tasih family kalian Gus Dedi. Oh makaten nggih. Berarti Bapak Sudono bergabung ning kene Jo. Ya, monggo Nggih, monggo. Leres ngaten nggih. Bapak Sudono monggo katuran Monggo, nikah monggo. wonten pepanggungan Nggih, Bapak monggo. Sudono. Ayo. Monggo Bapak Sudono. Inggih, monggo. Sing nggih monggo Bapak Sudono minggah wonten mriki. Tak Pundi? kira kuwi kemeng. Dur liwat tok. Kok mboten wonten niki? Pripun? Emang enek. Lah tak kira sing mlaku rene bae menggok rono malah. Tak kira kuwi. Lah ya. Pripun niki? Dereng Oh enten. ngoten nggih. mboten wonten. Nggih, napa pun Yen dipanggilan mekaten Mangke menika gara-gara. mbok menawi mangke gara-gara. Nggih. Laras nggih, ngaten nggih. Motor keripik gedang, keripik telo. Sithik dang sing penting rata. Watoning merata dadi gegojekan guyon hiburan kecandak. Siap. Lakone wayang ya tetep kecandak. Laras. Tembang-tembang nggih Paijo, kecandak. kepareng istirahat dhisik. Laras. Nggih, kula ngaturaken agunging panuwun. Nggih, nyuwun dawah pamit. sami-sami. Mengke panggih malih wonten Lintu Wekdal. Lah mengke pripun niki? Goro-goro tetep gampang. ngancani. Gampang mengke. Oh nggih, pun Rasane bebas. Tutukne lakon riyen Mas Sing Adi. penting nutuke lakon. Siap. Nggih. Iki cakile mung melu ora cakil. Lah nika cakile. Cakile kesel. Niki. Tak leren. Niki mboten sah pasang supak pun langsung dados cakil niki. Heeh. Nggih. Wis ngono matur nuwun. Nggih, matur nuwun sanget. Nggih. Nggih, Cak Paijo. Nggih kepareng istirahat dhisik. Ngene yo, Nduk. Piye, Yung? Krana awake dhewe nutukne lakon enggal-enggal cumedhak marang bendaramu.